iki sing duwe wilayah iki among rawuh iki Mas Mulya Widodo kudu dikae wektu sik iki. Ayo. Pak Mulya namung nderekaken. C. Weka mono bebasan wanci pangklo pantang jedet utah pindo sor. Napa nih Pak sekutah? Pokoknya ya sekutah ngene lah. Yo wong ayu. Kondopie jroning bebrayan bapak ing panggodo ah masa bebasan waci pangklo patang jejet patang jejet tanpa bebaso alayo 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 joget lho wong
trek gowo anu lho, tip gowo anu trek gowo son kuwi tak jogeti, Pak. Ya wong ayo. Sor. Ayo, Dok. Dek nduk. Terus bangun Pak Sabarno. Tereng kersa. Yo, Blitar. Ora nganggo penyanyi. Iki kancaku siji rek nang iki, Pak Novi nyandi iki. Ora nganggo penyanyi ya, Pak. Tandi banatara, Blitar,
Bang Oyo Widodo Semarang Gadul. Koncono ijek akeh. Cih. Ya. Oke. Kamu nyanyi. Ya. Ayo ora popo nek salah rasa ngene.
kita turunkan tadi kangen nih Kerry. Terima kasih Mbak Bro untuk atensi suaranya. Ini ada satu paket hemat akan kita hadirkan dulu spesial ini buat Mas Mahono. Oh,
mas, Pak Ono. Terima kasih untuk sumbang-sumbangannya. Kurang ditukani, ye, atur nuwun.